Yo, yo aku dikongkon nagih ning pusaranane Prabu Bromartunjo Majapahit. Apa satenane sing dokar watinggal? Paman Bupati Ronggo kowe ingkang Kabupaten Tubin. Mestine jeneng dika emut. Kalih dosa taun ingkang sampun kalampahan. Ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu Bromartunjo Kemang. Ngawontenaken diri sayem omahe kula. Sayem kula wae. Sinten ingkang saged ngendharat ageng mejahi kebone Martrewet Bupati Grami badhe dipun ganjar lan dipun dhaupaken kaliyan Sri Sujo Siti Senana Punggoman. Bener. Terus Mila saking menika man ingkang putra Adipati Blungganan pun minang gojing kula nyuwun dhaup kalih Sri Sugo Siti mangke. Andai jeneng sira bukan Rono sayem goro Kebo Martuwet Inggih mang Jagat mojo pahit nyeksen inggih ingkang tuwa mupu sayem goro mateni Kebo Martuwet pancen jeneng sira bukan dika tasih eling nggih mang. Umbaran ora kelakon tau kalawan Wito Prabu Kencana Nggih mang nanging jeneng sira dilirukan jaran bumi ing Lambangan lan jeneng sira pinaringan gelar Adipati Urubismo Winak Singgo ing Lambangan. Apa iki kurang ganjaran kang tuanku marang sing Paman Adipati Ronggo luwe ing Kabupaten Tubin. Kula mboten dadi bupati, mboten napa-napa man. Watonipun kula saged duwe bojo Sri Subo Siti Senana Punggoman man. Maran Paman Ronggo lawe Riyen kang mata saya